Anjing Romo Semar. Sak menika sampun wonten dawuh saking Pak Lurah nyuwun lagu pepeling. Ya kono pinang kananono ya, Dul. Wong Anjing Romo arek sare dhisik, wong mau bengi go bareng delok L sih. Ayo, gede ndi? Oh iya, gede aku ya. Nek ibu-ibu pesindan ki tak sawangi saya perkembangan usia saya lentir dhuwur. Aku bareng tak sawang ning ngarep kaca. Saya umurku saya mundak diwasa malah saya bededeg. Kayak mi wae bededeg. Saya nganti gumun aku iki sindan apa pentil? Lah kok iso pentil? Nek dikom iso melar lho. Neng ora dadi ngopo tak syukuri apa paringe Gusti ya iki. Iya. Nah ya ngono. Sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate ngono kae to. Padha karo warga masyarakat kene iki. Piye? Adani bersih desa, merti dusun apitan to biyung. Lah cara ngono gedheke rasa syukure apa sing wis diparingi kalian Gusti ingkang akarya jagat to biyung. Bener. Gila apa bersyukur tangih lamun nganakke merti desa kaya ngene lho Bu. Iya. Payub apa lomba mewarnai terus ana pasar apa kae mau krempyeng. Krempyeng. Iya krempyeng. Bareng saya akeh kemrempyeng kita. Terus bengi iki wayang kulit ora elok tepuk tangan kagum parjo. Iya. Hebat. Disembadani tenan ya, Kak. Iki menek ana sponsore saka rumah makan Cipto Rasa. Iya, sing kagungan Pak Cipto. Pak Cipto, masakane nyus. Kowe mu wis mampir ana warunge dalemne? Wis, aku wis mampir. Raose piye? Darane. Ya, eco ya. Eco. Seger banget daginge. Daginge empuk. Empuk rasane?
enak banget. Sampai aku arek imbuh mau pekewuh tapi. Ayo selak dangurang, lane aku mbedhedhek mau ya goro-goro kakek mangan sop ku mau. Ya sesuk nek aku bungkus nek oleh Pak Cep. Oleh. Oleh, engko isuk. Iya matur nuwun. Ya nduk Ika. Alhamdulillah aku lan kowe bisa kasembadan sowan ana kene ya nduk. Ya, awakmu pancen awakmu adu-adu saka asrine saka ndi ndek wingi? Aku ndi wingi saka kuwi to, saka Lampung. Lampunge ndi? Lampung Timur. Oh. Kono kene numpak apa mau? Numpak pelampung. Walah. Pelampung. Numpak gajah. Numpak gajah. Iya. Ayo alhamdulillah wis kasembadan piye? Udun saka pesawat wis langsung rene ngono wae. Ora nganggo leren. Yo nganggo lerene sedilit terus yo tata-tata adus barang rapi ra kecing Pak. Pak Cepet mesine ya wegah to yo. Ya wegah. Masa aku sing Lampung adus langsung rene. Oh ditenteni tenanan kok. Ah yo aku wis sindet lewat gaduh wis sindet kok mambu trasi. Yo ta. Sindene paling ora mambu yo menyake apa kae lho. Ya apa jenenge? Sampo. Presker. Sinden apa tukang pijet kok iso mambu presker. Ya kaya ibu-ibu sing paling ngendahi paling ora minyak iki yo. Ya kasablanka. Kasablanka. Gatsby. Jeruk. Heeh. Vanila paling ora ngono. Nek tak sinden kok lewat mambu plastik. Duk. Senengku dalem yo. Nyawang kahanan bengi iki rasamu piye warga masyarakat Desa Meranak kene iki? Seneng banget. Ya, katitik. Piye? Katitike seneng banget. Ya seneng banget iki wedane merti dusun iki wis tradisi sing arang dilakoni lho. Heeh, bener. Ning gonku wis arang banget. Oh, darahmu arang. Arang. Ning nek warga kene kloban sih percaya, percaya. Ya. Merti dusun tetep diuri-uri. Ya. Katane kewajibane apa kuwi tayub mang esuk. Ya, bener. Bengi iki wayang. Wayang, heeh. Tandha syukur sing luar biasa. Ya. Aku melu sinau nderek sowan kene sinau biyong. Sinau. Sikap karo sifat sing tak apa kuwi tak tonton aku warga masyarakat kene. Warga masyarakat sabar. Sabar. Masyarakat. Warga masyarakatnya padha sabar. Sikap sing wis tertuang ngono kene. Terus toleransi. Tegese toleransi kuwi ora mbedak-mbedake. Tegese wong tuwa, ya. Apa agamane. Derajate. Derajat lan pangkate ora dibedak-bedake ning nyawiji dadi siji saling menghormati. Iya. Lah kuwi sing tak conto kanggo warga masyarakat kene, masyarakat meneh. Kowe ning kene sinau ya? Iya, Biyong. Berarti nek sinau kuwi ora kudu dibayar ya? Lho. Lah jarimu sik to. Terserah dibayar ora karepe wis terserah kuwi sing mikir babakan kuwi. Lah sing mbok pikir? Ya wis penting nyindet wae ben dipikir karo Pak Cipto. Ngapa kok mikir bayaran? Iya. Pak Cipto wis siap siaga lho. Iya. Terus ngono meneh pamane aku ora diapkek amplop Pak Cipto wis ora masalah. Heeh. Penting apa? Ya wis penting wis rampung kok tak go mulih. Ah sing dilepas ngono. Pak Cipto iki wis kersa maringi, kersa nimbali. Iki wau panjenengane ya ngersake lagu. Iya, heeh. Pandemenmu ning kene iki akeh, Nduk. Ah mula kasuwun saka sapa bajipun khususe Bapak Cipto Rasa pi nyembadani nyewanke awakmu ana kene iki. Ya, heeh. Ya oke apa sing dadi panyuwun warga desa masyarakat Meranak. Kados okay. Bapak Lurah ya. Bapak Lurah Purwidi boten kathah umpen menika kula nderek sowan Bapak. Iya. Namung saged nderek ndedonga. Sing napa pidadi sing tetanen asile saya melimpah dosa kama. Amin. Sing pegawe kalire saya melejit. Iya. Stabil sukses. Saya dhuwur. Iya. Sing perangkate ngayomi marang masyarakate ngene kae. Amin. Iya. Ki yo latar belakang panjenengan Bapak Lurah ki seorang pendidikan lho. Nah, seorang guru ngono. Oh, iya, dadi mengajari apa wae. Nah, iki wis dadi lurah bisa iso membina dan bisa mengembangkan Desa Meranak supaya menjadi desa yang lebih maju dan menjadi desa yang mandiri. Amin Allahumma. Amin. Amin.
amin. Ah, ya latar belakang masyarakat podo rukun. Kudune ngono, Nduk. Kudune sementing do rukun. Bi, ya bisane desa maju kuwi warga masyarakat iki satu tekad, satu tujuan, nah. Ora kena bubar karepe dhewe, manut karo dawuhe bapak kepala desa. Ngono. Kepala bapak kepala desa ki ya mung siji dadi pemimpin sing amanah. Satu tujuan yaiku pengen memajukan desa Merana dari segi apapun, faktor apapun. Ngono pembangunan ya kudu dimajukan, ya dibangun faktor pendidikan, kabudayan ya diuri-uri ngono. Ya. Dalane wis halus kabeh. Halus. Lampune ya padang kabeh dalan-dalan. Padang kabeh. Nah. Dalan ning sawah ya dibangun. Dalan tengah desa ya apik alus. Nganti dalan anak wae lho nduk ya dibangun. Dalan anak maksudnya piye? Dalan anak ya dibangun. Piye? Iki rada anu lho riwin lho. Lho kok riwin ning apa to? Iki mau dalan pedesaan. Dalan desa tengah desa dibangun alus. Dalan nggon sawah-sawah. Sawah dibangun. Dalan anak ya dibangun, tegese dalan anak ki dalan sing kanggo dolanan bocah-bocah kae lho nduk. Oh alah, dalan kanggo bocah-bocah mangkat sekolah. Heeh, ngono. Pikiranmu ki piye? Pikiranku ki lho piye? Tak kira anu cikal bakal anak-anak. Cikal bakal. Ora, wah peratan meriah. Aduh. Iki mu akeh panyuwunan-panyuwunan saka bapak Cipto Rasa mau apa? Ngersake nundo layangan. Ngundo layangan. Terus apa? Nandur ngunduh salah. Oh, nandur ngunduh salah. Titipan anak putu. Heeh. Jineman gadek dinding. Mm-hmm. Terus pepeling. Pepeling bae yo. Kuwi arep mundut lagu apa arep nanggap kaset? Yo bebas tahun niku lagu waktune dipisah mboten apa. Ora apa-apa. Ngunduh layangan. Terus nandur ngunduh salak depan anak putu itu kok ini ngon limbuan ya terus ngon gadek dinding terus karo pepeling kok ini ngon goro-goro nah, ya mat-matan oke ngono ya oleh sing rasu satu rasa cinta engko berdualah ya apa-apa ya ta hei ya ini ngono kok nduk panjenengan bapak lurah uga nyuwun mas pepeling Mbak Eka uget-uget kudu ngendang oh pepeling heeh. Wong kowe iki bocah antik. Bocah kok antik iki? Lho, antik tegese ngene. Nadia sak liyane suaramu yo apik, nyinden yo pinter, joget yo becik, luwes. Yeah. Tur keterampilanmu anggonmu apa? Mudi marang kariwitan yo ora iso disepeleke tegese kowe yo iso nabuh ora mung iso nyinden. Ngono. Heeh. Yeah, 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 yeah. Mula ning kene kudu dipamerke tegese pamerke ora sombong kowe ora tegese pamerke ngetokne apa sing mbok isani skillmu ngono ya apa jenenge muga-muga iso dadi rena ing penggalih ngono wae yo haah ya engko dipinangkani ya kon aku krungu-krungu nduk ning desa Merana kene yo lagi wae meresmikan atau membuka yaiku sekolah PAUD ngono ngene ing desa Merana ya wonten sekolah PAUD heeh di bawah kepemimpinanipun panjenenganipun Bapak Purwidi hebat hebat dibangun kabeh sithik mboko sithik ora iso bareng-bareng ya nduk nggih dadi sokok faktor segi pembangunan infrastruktur yang ke alon-alon diapeke pawiyatan sekolahan kudu dibangun kanthi alon-alon ya bocah PAUD ki biasanya sing mulang kudu keibuan keibuan terus kalau apa ora ben ora wedi kaya dianggap kaya teman ngono kae iya kalau aku daftar dadi bu guru PAUD ngeten cocok mboten Bu ayo terus bentuk wocah PAUD ya wis kaya teman dhewe teman dhewe wis kaya bocah PAUD dhewe ora iso bedake gurune ndi murite iya duh tetembangan tetembangan yo heeh iki ana panyuwunan pepeling ndangdut ndangdut yo ana engko yo diaturke nggonku heeh iki sing nyemek-nyemek dhisik apa sing titipan anak putu sik yo kena titipan anak putu boleh yo ora apa-apa sing nembang sampean wau apa jenenge kon bawa ya aku wis ngorek-ngorek mau oh kon bawa pamundutan saka bapak Cipto Rasa bapak Cipto Rasa oh iya iya yo dibawani tintingane Pak Dik titipan anak putu tintinganipun bawa titipan anak putu lah titipan kanggo awakmu ana ora
titipan kanggo awakku. Heeh. Oh, ora dititipke langsung diwehke kok. Wis to? Wis. Oh, ya wis. Disembadani tenan matur sembah nuwun. Tenanan matur sembah nuwun. Lah aku dititipi ora entuk titipan ora aku. Entuk, mengke wis tenang wae to. Entuk doa. Doa. Lho doa kuwi sing penting lho, pangestu kok. Bener. Yo coba dibawani alon-alon nduk Cahyu. Oke. Kok di anu ya dibenakke ya, Biung? Ngapa tak benak ngapa dibenakke? Apa nek sing kleru? Nek rusak. Rusak ya didandani. Lah iya. Rusak aja. Yo. Yo. Kita hamba terus atas pepeleng yukalimpot manang turoni ro limo tembangmu gawe dhewe apa wis ana cakepan? Lah menika cakepanipun gawa anu titipan anak putu piye? Oh, wis khusus ya. Ya kok tak ruwake terus tak transkrip ngono. Oh, transkrip. Ya. Oh, dadi langsung tak tulis mumpun nek pamane salah kudu benerke. Iya. Ngomong-ngomong karo transkrip. Nah, bunyi ya transkrip. Heeh. Bunyi iki ya uga di streaming. Oh iya, di streaming. Karo channele Desa Mranak dhewe. Ya. Wah. Iya, multimedia ya digunakke, iya. Seniman ya digunakke, apa wae digunakke. Ya, iya, sip banget ya ngrangkul kabeh. Nggih. Yeah. Heeh, terus yo. Kena nyambung sejarahe. Terus kewajiban kang sang tuku kewajiban kang satu hu pokoknya dimen becik ya nduk ban diwarai sing ape-ape wong ganggu anak putu ya terus mama reti kau taman murek bisa tulus titipan anak putu kunjuk dhateng panjenipun Bapa Cipta Rasa Eka uget-uget ingkang nembang monggo lah iki dalam satu jam yo kemari pangok sinambi antarajo iku
wis disembadani ya, Nduk Eka. Iya, wis lunas. Lunas. Ayem, iki panyuwunan saka Bapak Lurah dipinangkani sekian. Napa menika? Pepeling. Pepeling. Iya, heeh. Pepeling kowe coba ngendango. Aku ngendang pepeling. Heeh. Ya. Kowe arep ngendang apa? Kendang jaipong apa kendang ciblon? Ciblon ae. Ciblon. Lah nek ngendang jaipong lek suwek piye? Apane? Ya jarike. Oh, ora wis suwek ket biyen? Iya lek tambah ombo piye? Halo. Iki aku Rono ya. Rono, jasbo kaya ngopo kadigdayanmu? Ya, aku manggon kene. Endi? Sabet ya rapopo. Aja sabet kabeh-kabeh tak sabetno BPKB sertifikat. Bocah bareng nyedak kendang kok karo bek kendang ora ono bedane. Mlethuke ya padha. Menika Rama Semar nembe sare. Sopo? Sopo kok ana Rama Semar? Wayangan gua yang kaya ngene kok iso. Aduh. Iku lek nangi. Sopo sing turu? Bocah Raden Jawa kabeh. Ngene iki jenenge lagi netepi darma. Ha iya. Lagi nyuwun ana ngarsaning Gusti. Oh ala. Padahal bar ngopi lho mau. Kanjeng Rama Semar. Coba didangu dok, digugah. Kanjeng Rama Semar. Menika sampun wonten dawuh saking Pak Lurah nyuwun lagu pepeling. Ya kono pinangkana nono ya, Nduk. Wong Kanjeng Rama arek sare dhisik, wong mau bengi kok bareng ndelok L sih. Ya ten. Wis saking kesele wong kuwi minangka wi tetunggule para pengrawit ya kuwi kok. Nggih. Iya. Kalong kae tenjing pun anu lho, sibuk. Sibuk. Ngurusi sapa-sapa kok iso. Heeh, bae koko iki nyatane. Heeh. Nggih. Coba nduk dites sik kendange nduk sadurunge kowe ngendang. Dites anu iki piye? Dites tegese suarane kendang ngono kuwi mau. Ha iya, suarane. Iya. Walah lah, wi tanganmu ya apik men. Kulino ngopo kok iso ngendang iki? Lho ya kulino ngendang kok iso kulino ngopo apa kuna nyopet. Nyopet. Heeh. Jajal ditase deng. Detung. Nyun pangapunten lah anggen kula dolanan kendang keseran Rama. Baik we. Wek dikempit gembrek-gembrek we. Ten. Ayo Pak Punten keseruan dolanan bocah-bocah iki lek dolanan gamelan ora aja banter-banter kok. Ora teko Semarang. Iki lho bocah-bocah sing marahi. Lek dolanan gamelan aja banter-banter senengmu. Oh. Ayo ditase dehe. Tak. Tung. Tung yo. Tung sing ndi? Ya tung sembarang, tung. Iya, kene. Wah, iya cethong ngono kok suarane kendang kok. Lho ya iya cethong apa nang adol iki saya aku. Iki. Wah. Kene. Dentang tak iso ora? Ya. Oh, aduh. Coba nek cara yen pancen ampuh tenan ya. Iya. Aku ngomong terokno kendang. Iso ora? Ngomong terokke kendang. Nah, aku ngomong mbok terokke ning nganggo kendang. Iya, iso ora? Ya iso. Rekaman-rekaman kaya kan? Pak Bambang, bisa ra? Ya bisa, mau ngapain latihan? Ngapain latihan, coba toh. Wah iya. Kendang bisa omong mana? Ya, kendang bisa omong, mergo mbok cekel ya. Pak Bambang tuku gedang. Wah. Ya apik men ngono tanganmu. Kulino apa ngomongi? Kulino nyolong. Nyolong. Ya, Pak Bambang tuku gedang iso. Iso. Pak Bambang nyebrang ning rel sepur. Oh iya. Terus Pak Bambang ya toh cukur rambut. Iki ya seneng aku, Pak Bambang iki seneng tak kon cukur rambut ya. Heeh, jajal iso ora? Lho. Ate beda. Wong rambut kok coba balik nih, cukur rambut rungok not ya cukur apa ini
rambut. Rambut ngene iki lho. Ha. Lho. Kok beda to rumah aku? Yo piye teh? Iki kupingku apa pancen kendangmu? Ya aku terai jenenge rambut ning panggonane beda. Waduh. Ya. Iki Pak, ku tenan omongmu bener nek pemene kendang iso omong. Heeh. Omong iki kendang iki nganggo apa jenenge ketukan ngono kae iso nyeluki awakmu. Mosok? Iya. Lah, cok piye kuwi? Piye? Apa kuwi mau? Ihsan kowe lagi ning ndi ngono? Boyok. Iya, sawo nang nganggo dodokan pisan. Ya jajal. Kowe lagi mangan apa? Iya. Apa wi? Aku lagi mangan sop. Pirang piring. Telu. Entek. Ora nek iki lak diterus-teruske malah edan dhewe wong loro iki. Aku teko iki lho. Piye? Oh iya, ha. Isan kowe ning ndi? Jawab apa? Jawab apa? Tak jawab. Ya. Pawi. Aku bar mangan. Ya terus. Ngene teko aneh ya. Ya. Apa kuwi? Kowe apa kena telek ngono? Lambemu. Wes ya. Ora, megah aku koyo wong edan diterus-teruske. Heeh. Yo cok koyo ngono, pamundhutan saka Bapak Cipto Rasa lan uga Bapak Lurah. Bibi nangkani. Ya. Kowe sing ngendang. Kowe sing nembang. Ya. Iso ora? Bosok tenan. Kok iso bosok iki lho? Oh iya ya boleh. Nah, biasane iki lho piye ya. Kowe sing ngendang karo kowe sing nembang. Iya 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 iso. Ngendang tak sawangi, Nduk. Iya. Bocah kok sak peret ngono iki. Apa kowe iki ya duwe yang? Aku to. Heeh. Lah nyapa to? Lho, aku iki tak kok kaya ngono kowe kowe iki apa? Saiki aku ya urung duwe sampe saya ini. Iya urung duwe. Urung duwe. Lah kira-kira nek arep goleke golek lanang apa wedok? Ya mestine ya sing penting ki urip pertama. Oh urip. Urip. Kriteria aku ki pertama urip. Heeh, loro. Uang. Apa? Uang. Uang, oh iya. Iya. Ya kudu uang no. Masa arep karo kewan? Eh masa urip kok kudu uang. Iya. Urip, urip apa sarap karo mati. Ya. Ya, wah yo bocah kok nyenengke. Yo, koyo apa dipinangkani pepiling. Ha, apa mundutane saka Bapak Lurah karo Bapak Cipto Rasa. Ya. Ya nanti Mas Doyok jangan lupa mbekso. Iya. Ya, ayo Kak. Ha, yo tang tuntak. Yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya nawang cinte. Aduh, iso tenan iki. Tansah dielingke. Dielingke. Pragenan. Tidak.
Waduh cengkok ngelingono ning donya mung sedelo sampeyan nawake suk kuasa kasar besok muka wajah ya aduh sukses tenan. Nah, tepuk tangan untuk Eka. Iya yo bocah kok gur sak Bligu kok ya pintere pol. Oh mik-mik. Nah, piye? Ya mosok bocah sak bligu to. Ya bligu gur cendhek ning lemu. Ya aja ngono ta mbok ya ngelem bocah sing ledok lencer kuning nemu piring apa piye. Eh, Ndok Eka. Dalem-dalem. Tak goleke kanca. Apa iki? Kene-kene iki ya ana seniman apik. Wah, lha ngene. Iki njaluk berkahipun panjenenganipun Pak RT. Nah, Pak RT 02. Pak panjenenganipun Bapak Kaspian. Ngono. Heeh. Bapak Kaspian. Ya, coba jumeneng Bapak. Heeh. Monggo Bapak. Iki kesempatan lho iki. Ya. Eh, jebul kae. Pak di Blangon coba didangu nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lur. Wah, jan-jan iki undi? Oh, ngapunten e Pak Lur. Pak Lur. Kok sapa Pak Lur to, Pak? Pak Lur, Pak Lurah, Pak Sedulur. Oh, Pak Lurah ya Pak Sedulur. Nggih, Nung. Iya, Allah. Kulo niki sing asik ya dikerjani ki ora mboten kulo mboten siap kok. Lho, larak-larak. Niki ki panyuwun khusus kanggo Pak Lurah. Ngendikane ngono, Mas. Mbok Pak RT kan munggah panggung, nanti wonge anu gayeng tur engko tak kei tips khusus karo Pak RT ngono. Ngendikane ngoten. Tip nopo salon, Pak? Tips. Oh, tip Pak RT engko. Engko nek mboten cair mangke mang tagih mboten apa-apa. Tambahi toyo mangke cair. Heeh. Nggih, monggo. Pripun? Milih sing dalu. Oh, nggih. Kula mbok dituturi nggih. Tuturi napa lho, Pak? Nggih, tuturi sing bleng kula mboten mriki dadakan ae. Mboten napa-napa lho, penyanyi kula pun ngetes kalih penyanyi penyanyi kondang Sony Jos ngono iki. Oh, ndak ngoten. Dadi kok sapa? Kan Sony Jos. Ki salaman, salaman kok angel yo. Yo salaman wis apike. Ya oh Gusti. Sik. Iki ki ana sing tak kon ning omah tak tinggal ning omah kok ora gelem. Ki ganggu ya. Apa to? Enggak kok krasa piye ngono iki. Bareng nanggung salaman iki mau ku lho. Oh, ngewangi-wangi to, nek terang ngewangi-wangi gecek ae, Pak. Aja. Kok gecek iki lho galak men iki. Apa to aku ora roh, lha ora genah opo. Sik. Tak tenang nih. Iya, tenang nih, Pak. Eh, tenang. Nembang, Pak. Nembang. Jan saya njenengan niku khusus seniman apa, Bapak?
Ya tari utawa apa barongan apa. Ning mboten dukun to? Reok. Waduh, wah. Ah, ngapusi ya. Iso babar jebule. Inane ra ngerti to. Apa? Iki Pak. Kasapian iki. Kasap. Kaspian. Kaspian iki. Naib. Oh, Pak Naib. Naib. Oke, Pak Naib. Naib. Iki sing ning grup band indie. Apa kuwi? Sing Tirsa Bersari gak ro ta, Pak? Mirip banget Tirsa Bersari, ganteng. Iya. Ganteng kok. Sedotan. Waduh tenan rodomu. Waduh jamil-jamil. Ayo nembang. Nembang kok iki. Anu, cara sragenan apa? Arep tembang kawan tembang kangen. Iya. Utawa aja dipleroki ya iso. Apa jambu alas boleh? Sidorondo ya siap. Oh. Milih napa? Nah, Sidorondo ya enak ya. Sidorondo. Enak. Iya. Milih karo aku apa karo ibu-ibu pesinden iki ya cantik-cantik hebat-hebat. Milih sing ndi? Aku ora iso omong, Adik. Nah, dibungkuni ngene iki aku ora iso omong. Lah nek pancene gak iso omong ya aja cedak-cedak. Jangan nembang ae awakmu. Iya. Yeah. Sido Rondo napa-napa sakit apa yeah. Mr. Mendem? Sios Sios Rondo. Nggih Mr. Mendem nggih sakit. Ya. Sios Sios Rondo nggih sakit. Iya. Sido Rondo. Ya. Gandeng Eka kuwi urung nikah dadi aja Sido Rondo. Mr. Mendem. Oh, Mr. Mendem. Ayo Kak, didemi bareng-bareng Kak. Pak Kaspian Kak. Mr. Mendem, Pak. Dereng mati. Iki lagune. Mendem. Oh, iya. Suara itu. Ayo, langsung ke baik. Mr. Mendem made in Kali Jaga Kawedar. Yo. Yo. Mr. Mendem. Nyanyi lagu Mr. Mendem nak ora karo menghayati ya ora kepenak. Wong oh, ngono pas. Ayo, golekna gendul keprok ka. Wah, aja kok sirat iki. Kok tak sirat kan. Wah, nyembur. Heeh. Wah, janji nyembur tak suantep. Oh. Wah, tak santep kuwi ya genti tak lebuni ra. Aku tak keprok. Wah, aku nggo ketung arek. Iya, iya. Wah, ngono ra. Ayo, ayo. Rodok di anu iku dudu anu no. Ora tak gagas ono. Lho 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 lho. Wis lho. Dadi iki. Yo yo dibuka ra ento. Dibukake Eka apa dibuka dhewe? Biasane ya dibukake. Oh, biasane dhewe. Monggo. Wis ana sembako. Tak ombe sik terus tak ngi yo. Wah, si samu ae. Piye piye piye. Dang, apik iki. Ya ya. Lho. Piye ka? Nek ngombe iki ning cangkem gak ning mripat ya. Cangkem. Ha, manira. Ah, wis rodok mendem ka? Piye ka? Dibacutke ora? Ketoke. Enak, ketoke. Ketoke. Mendem mesti. Ya, heeh. Lagune, lagune. Arek weton kerajaan pancen karo anu. Anu mbayar. Ayo. Rata gagah penting sesuatu berat rata anggap penting anak bojo warat cuma namun nuturi kaya kiai kita kena wae yen kelenger lagna karo dhewe Yeah.
Kira-kira wis dhuwur apa urung? Ngene iki sedih aku nduwe bojo, saben tak tinggal nyinden kok mulih mesti koyo ngene. Mesti kowe nggawani koyo ngene iki. Soal lakonmu dadi koyo ngopo, Mas? Ki yo kudune awakmu sregep nawani ra. Nawani koyo ngono babakan sing elek kok ditawani iki piye? Ora iki, mergo niki sampean iki ora tau nawani. Nawani apa? Alah kuwi to. Lek tak mbok tak batin-batin iki nak arep ditawake mbege opo ngono lho. Oh, kok iya. Heeh. Opo simpen to. Ngeling ana wis tuwa ngono ki lah rasa-rasa. Lah iki mumpung awake dhewe iki jeneng mek kret-kret nawani nah. Iya, engko tak nawani kowe. Tak nawani arep kowe. Aja no. Nang mari-mari tak nawani arep iya. Iya. Yo, habisin. Aku wis kontur. Kejiwaanmu biar kelihatan. Kejiwaanmu. Kuwi anu. Edan po. Penjiwaanmu. Iki nak mendem tenan, Bo. Ha, mendem. Wah, toh. Oi, ya. Iki piro iki? Angka piro iki? Iki piro iki? 5. Waduh, duh, 5. Iki. Kuwi 3. Waduh, iki. 4. Lah nek iki 50.000. 50.000. Oh, lele dhuwit kok iso apal. Apal. Wong mendem. Ya ngono. Golek kita mbone. Nah, bareng kowe wis seneng duit, pengendem seneng duit. Ora seneng duit. Oh, ya wis. Aku moh. Yo. Yo, bajuk ngene. Aku kerja niki ora meratau mangan duit. Oh, yo. Ora tak gagah penting anak bojo waras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Lak telosar kiwi Ali jaga kodar asik. Pancene bener kandamu mergo mendem ngrusak awakku. Yeah.
Wis dipenangkani. Mister mendem. Ya. Karo Pak Kesepian. Mbak, Mbak Ela uget-uget. Kok iso Ela? Ela ya. Eka. Nak, nak Mbak Eka kan kados bulurah. Niku nggih Mbak bulurah itu. Bulurah. Tindak wonten panggung. Lah, nak kados Bu Eka niku kan kados bulurah. Aku kaya bulurah. Kan sami Ekane. Oh, bulurah ki asmane ya Bu Eka. Oh alah alah ngomong dong. Ono kuwi mbok ngomong. Ojo kene nang utuk. Bulurah asmane Bu Eka. Nah, kan sami nggih. Rumahku. Iya, ning bulurah dhuwur. Aku ya tremos. Nduk, Eka. Mas sapa Mas Kaspian wis. Matur sebelah nuwun Mas, payung mumpun. Mas Kaspian. Iki gantian sindene ya, Nduk Eka. Ya iya toh. Suasana sudah memanas. Oke. Okay. Yeah. Langsung aku njaluk genduk Risma Windy Octavia. Lelola lo lelola lo lelola lelalo. Kak Eka. Risma iki temanku seangkatan. Apa ya? Nah, kita semen satu. Yeah, besti. Satu angkatan kita besti. Nah. Layak dedeke padha. Iya. Besti, oke. Nek wedok iki besti, nek lanang bestot. Oke, bestot. Heeh. Awakmu ya anu wis meh nikah belum? Durung iki. Oh, belum. Belum. Masih berarti single iki. Iya dong. Berpacaran? Durung. Oh, belum berpacaran. Durung jelas iki hubungan. Kok saja wajahmu trauma apa tau dihapusi wong? Apa apa jadi dihapusi wong iki kanggo pengalaman. Iya, iya bener. Menjadi lebih baik. Moga-moga jodohmu sok bagus. Amin. Berakhlak yang baik. Lah kok malah padha jomblone curhat. Iya. Mandongake. Ya kita kan saling mendoakan moga-moga iso jodohnya api-api. Oh iya. Eka. Dalam. Risma ki biyen jaman sekolah iki jurusane tari. Jurusane tari. Berarti luwes gone joget. Bisa. Cara sragenan garap pargoe Thailandan. Kuwi rasa sekolah ning tari yo iso pas kok. Apa iya? Omong kaya apa aku pengin ngerti luwese jogetmu ya Kak. Mbok aku diwarai joget sing luwes wong wedok nek mlaku ki sing piye? Cara mlaku sik wae diajari-ajari ajar ono. Piye piye? Kok kene. Jare ibu-ibu mlaku ning kono wedok kok pakai kas, pakai. Ngembut todok. Coba contohno ono wong wedok mlaku sing kaya. Iya iya. Yuk. Mlaku kok malah dadi reogan iki piye iki? Mas karek mlaku, Mas karek mandeling. Mlaku sing cantik ngono kae lho. Heeh, coba coba. 1 2 3 Mas. 1 2 mari kita tampilkan yo. Lho. Lho lentike koyo ngono kok. Waduh, waduh. Ya nganggo ngene barang ya. Jajal kowe, Ka. Aku ya iso. Jajal to. Dadi aku. Iya, sapa nang sapa kono. Sapa kono? Iya, ha. Iso ora? Iso. Jajal. Yo. Mlaku kadek lho masamu kene iki ndeprok kok piye. Diarani apa mau? Hah? Diarani apa? Ngadek-ngadek ngono. Oh iya, lek ketmu ora roh jane. Yo gak roh bapakmu. Wis aku singen kon nganu kok. Eh. Ayo coba. Ya. Sik to. Pas banget kanca-kanca lek ngiringi aku pas ngene terus madep Pak Lurah. Oh. Aku ki mau nyawang Risma mlaku apik alus kaya putri Solo. Bareng kowe ki mlaku kaya putri. Putri apa? Putri campak. Sik putri campak ki apa? Penyakit. Penyakit campak iki lho. Dicampakan. Kayak aku sinden pacak penyakit. Aku sinden pak geblok. Oh iya. Malah. Dok, Risma. Ninggal katresnan versi jaranan ya toh. Nanti bablas versi Thailand. Iya, ayo toh. Danan sak mendeme. Aku malu juga kayak gitu. Yo, kowe kudu nirake Risma. Ayo, Mas. Ya. Risma, mau kan Eka wis ngetokke kabisane ngendang. Saiki kowe kudu ngetokke kabisanmu joget. Eka ngetutke. Eka tak kadani. Piye? Bengi iki krawan para lurah-lurah. Bapak lurah-lurah sak kecamatan. Sing lenggah. Kudune yogone ya kudu melu Thailand to, Mas. Heeh. Diaturi, diaturi.
wilujeng dalu para bapak-bapak lurah sedayanipun pun kecamatan Wonosalam. Kecamatan Wonosalam. Ya nggih, menika wilujeng midhangetaken. Nggih, terus. Midhang menapa badhe wayangan, Bapak? Ya tak kok sampe mesti ngerti kok tok lho. Oh iya kudu dikenake. Ya Mas Dalang. Pripun? Nek goyang Thailand yogane kudu melu kabeh lho. Oh ngono. Siap. Oke. Lah sing nabuh sapa sing nabuh? Yo kan nabuh karo ngene-ngene. Aku sudah menantikan apa? Malah kowe koyo ngono kuwi mau. Lagi bengi iki lho, mongko pirang-pirang bengi. Yo kok disirepke sik kok bar ngono ditutuk. Oh iya. Yo wis aku tak. Ayo, oke, tim Megan. Tim kawa-kawa harus siap. Ayo. Bengi iki full senyum kabeh. Full senyum, full kawa-kawa kok. Kawa-kawa iki kawula wanita, kawula wanita. Iya. Ora iki beda. Sore mau biajir takut ditagih karo kanca-kanca mburi kok. Ayo. Yuk. Ninggal katresnan Mbak Risma versi jarana bablas luar negeri Thailand. Mas Megan, yo. Ya, yo. Ngatur ge. Tinggal katresnan Mbak Risma yeah. Ayo kak, tutke kak. Nyawang Risma joget iki kepenak ya to. Ngene iki kepenak ya. Bareng kowe kok ngenang ngene kok ondel-ondel iki piye to jane iki. Kowe pengen aku koyo ngono kuwi. Heeh. Pengen kawa-kawa sih. Kowe njal lho. Eh. Kawa iki opo? Takok-takok to. Kawa Risma, Risma itu lho Risma. Lah kowe ra ngerti kok. Waduh, waduh. Iki sing jenenge. Oh, anggur hijau. Minuman keraske lho. Jenenge kawa-kawa. Es batu. Minuman keras. Bidik nek dedek nek mangan es batu pusing. Boleh. Itu minuman yang ilu ya, Mbak. Enggak boleh, enggak boleh.
nggih, Pak. Mana Pak? Apa? Aduh. Eh, kengko para lurah kan sami rawuh to, Kak? Engko diaturi munggah sedaya ya to, tak goleke sumber kehidupan, Kak. Pripun, Pak? Dalam oh, nganu kolame ning ndi ya? Oh, ikan dalam kolam. Siap, ana dangu. Siap. Waduh, matur nuwun lho, Pak. Matur suwun. Kae, Kak. Ngersake ikan dalam kolam. Pilih tambahan ra? Apa? Pak lurah kan durawu. Diaturi munggah-munggah. Kae sok kene iki ketok padang keterawangan sumber kehidupan. Sumber. Ya engko diaturi munggah kabeh wong panggunge jembar, ya to. Ora apa-apa. Oke, siap. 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 Ini habisin dulu nggih, Pak Risma. Okay. Jangan lupa risi-risi pena. Oke. Okay. Aduh. Wong wedok nak ngentekke bondo donya yo ngene iki lho. Nggih. Iya. Ikan dalam kolam yo. Iya. Kowe pengen ikan dalam kantong kok Pak Lurah caluk kabeh munggah. Iya. Kowe metu. Ayo Mas Wigan. Nah. Ojo. Ema. Ojo lali pawengku. Wih nyawang penjahit pungku biye, Kak. Heh? Wih nyawang penjahit pungku. Kayak kodok. Jahipang ya, jahipang aja. Kayak bisa ngepet kecilan yang gue lompat, berang. Cek, aku mau juga apa jenisnya? Thailand. Pargoy. Iya. Belum, aku tontonin pisang. Iya. Kendangnya dong, kendangnya dong, kendangnya dong. Tak bentak, tak bentak. Hop. Terus. Oh, yeah. Terus. Piye? Oh, alah mam. Iso. Katrat kan. Kowe iso ora, Kak? Thailand kaya Risma. Tak contoni lho, ayo. Wis dicontoni lho. Lha iki ne kok gak iso nyapa? Lho, jajal iwani. Ya gak belas kok. Mau. Yo. Wis, tak iki wis tak rekam, kok tak dolan streaming kok sinau. Ngene-ngene ketemu. Ah. Ayo. Aku ya kan ngerajam klobe sak ngene ini. Ya iya toh. Apa kaya wong seteruk. Ayo habisin Mbak Risma. Ayo. Haja lali pawelengku. Ku kemana kemes. Ganti janji mas. Iki juga kan apa? Iki. Thank you.
mau ana panyuwunan apa? Iwak dalam kolam. Ikan dalam kolam. Kuwi yen sak ngertiku karemanane Lurah Botorjo. Oh. Umpama disuwune munggah panggung ngono piye? Gathok apa raka? Gathok. Nah, gathok e. Nah, kok dikoncani sapa? Monggo Bapak Lurah. Ah. Ayo munggah wonten mriki, sareng sedanten Lurah. Munggah mboten napa-napa. Ah, yen kirane Lurah sedayanipun. Heeh. Tentrem batin awake dhewe bengi iki. Padang perang. Sumber kehidupan. Heeh. Oh, monggo Bapak Lurah, jumeneng wonten pepanggungan. Heeh. Monggo, Pak. Monggo diringi yo. Ah. Spot Coro Arum Laras. Ah, buka balungan. Ya, yo. Yang perdana diatur remake kah? Didangu nggih wilujeng dalu bapak. Wilujeng dalu Mbak Ika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nderek tepang menika asmanipun panjenengan bapak Lurah Mas Ruri. Oh Mas Tasih Mas Ruri Masih, Mas. Oh nggih Mas Lurah nggih. Sesuk minggu wayangan kah? Besok minggu wayangan. Bejang minggu, wayangan teng Botorjo. Oh nggih. Nun sewu kula mboten saged nderek nggih, Pak. Nggih. Yeah. Mergo ra dijak. Matur nuwun ya, Mak. Yo piye yo ngono yo. Heeh. Ana kesibukan dhewe ngono. Kesibukane apa? Ya hari Minggu sekolah Minggu. Eh, mau didang. Iki asmane sinten Mas Dalang? Ya tepang ki ambak, Mbak Dina. Hah? Nggih. Nggih. Risma. Oh, kelastani Mbak Dina. Mbok Dina napa? Dinafkahi. Eh, padahal bojone lagi bar lairan. Eh, didang Mbak Risma kersa napa, Bapak? Ono sing alus to. Nggih, jenengan kersa napa, Bapak? Wah, ajeng ngawer. Besok minggu ya ikut lho niku. Heeh. Oh, nggih no. Iya, iya. Tak siap no. Tak siap ke? Ya, coba didangun nembak apa? Nanti siap pun siap ke, dong. Wes lah, iya. Mang, tak ano? Wes ngomong, sih gombul ya, Pak Lurah. Pak Lurah. Dalam. Menyang sawah, menyang sawah. Kok gowo tumbuh? Kok gowo tumbuh? Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah. Kelanjuan sangu. Kelanjuan sangu. Eh, lah kok sangu kok ngene lho? Lah, lo masuk ngene Pak. Oh iya, saru ya. Oh iya. Sangune sok minggu. Mbok. Kula niku mbet. Nganu, kula maem niki sesuk isuk, nak sok minggu kula kaliren. Lah nggih, Pak. Sak niki mawon. Niki dijak sedanten. Lho niki nanti ada yang ikut juga sebagian. Ada yang lebih cantik, eh piye-piye. Sanuden kondang saka Demak. Heeh. Lah kok Pak Lurah ngene ndremis apa? Gak oleh kaya ngono kuwi. Lho, aku ngene iki yo memperjuangkan lho. Ya nek ngono jaluk pisan. Lho ya. Nah, apa mau panjenengan Risma? Napa, Pak? Mau sios. Ikan dalam kolam. Oh, nggih. Oh, ikan dalam kolam. Ah. Saiki sing nembang dikancani Mbak Nawang. Nggih. Mbak Nawang, ya Mbak Nawang. Mbak Nawang sing kilu-kilu. Mbak Nawang dikempit wong telu. Nah. Coba iso ora digdaya apa ora Lurah Botorjo iki. Kula tak mandhap mawon. Lho napa nglandhap ora. Nah, mboten tetep ning dhuwur. Mas Lurah Karangrejo. Oh, Mas Lurah Karangrejo pundi? Sing nem-neman. Nggih. Okay. Di kancane sekalian. Oh, iki sindene akeh kok nak gur dhewean apa mitayani. Nggih. Sangune kathah niku, Pak. Oh, napa nggih? Pundi Bapak Lurah Karangrejo? Nggih. Ah, diaturi minggah. Monggo Bapak Lurah. Aja sik. Lah ngopo? Kula ngene urunan. Oh kok dewe-dewe wae. Oh iya. Ra apa-apa. Heeh. Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam dulu. Mbak Mbak sapa? Mbak Risma. Heeh. Yo Mas, musiknya sudah siap? Sudah. Coba dicek nada dulu. Musik. Oh, oke. Dibawani dhisik Risma. Nana. Bawa. Lha mulo. Buka. Bawa ikan dalam kolam kan ono to kae yo. Iki jenenge nek ninggon dangdut iki jenenge reel. Ra.
iki lho karo kanca. Yo coba Risma. BCA. BCA apa neh? Yo, dibuka langsung ikan dalam ini. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Garwo pun sare napa dereng Mas? Garwo sampun sare. Oh nggih, aman nggih? Aman. Aman, aman Kak. Aman. Wis diombani obat tidur. Rada dingane sithik no, mosok ngono aduan to Mas. Lah rada dingane. Aku sampe kono, aku sampe kene Mas. Setrume 220. Pak jenengan tengah ben anget. Lah jare kok ditambah Mbak Nawang. Nggih kok ora ngadeg-ngadeg. Mbak Nawang berdiri dulu loh, Mbak Eka rada nganu sithik. Oh, anu Mbak Nawang pinggir kene, Mbak Risma kono, aku sing moco lek kene durah. Mangkat kebak balik kosong tegese. Ayo dikoncani karo Mbak Nawang. Iya. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Ya salam. Bila mata tertutup pacar gadis pendiam caranya tak sama menggoda darah lintang. Ya salam Mas Megan New Gapero. Yo Gapero Budaya. Ya salam. Yo Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
jangan tadikanku, biarkan saja biar ku tenang tenang senyumku, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Remen mboten manahipun. Sip. Piye gimana kabarnya, gimana Risma? Tanduk mboten. Tanduk mboten. Matur sembah nuwun Bapak. Tanduk mboten iki. Lah kula mboten. Sopo iku? Lah. Pak Lurah iki nek mboten tanduk mboten sekeca lho. Oh, kentosan. Kentosan sapa iki? Kentosan Mbak Eka. Yo yo. Sip. Eh, dirot tindakan mumpung. Nawang Risma. Dawuh dari Pak Lurah Mas Rukin. Pak Lurah Karangrejo. Monggo. Ono, heeh. Pundi Bapak Lurah Karangrejo? Pak Lurah Karangrejo, monggo. Sing pundi piyantunipun? Monggo Bapak. Monggo katuran minggah. Bar iki tak golek sabetan, golek keringet. Pisan pisan kas. Bapak Lurah Karangrejo. Coba disepoti cara metaraman. Ayo tulung tok ndat. Monggo Bapak katuran minggah datang panggung. Gantosan kalian Bapak Lurah Mas Rukin. Didangu Eka, didangu Eka. Bantobat kue Bantung. Anten kue wong lanang sing ora kena. Tak jaluki dhuwit. Ya mau wis kok. Salam guru kok jaluki dhuwit to. Mboten lho, wau sampun kok. Nah, didangu tiga. Wis sing dalu Bapak Lurah. Nggih, pripun? Nami panjenengan paring dawuh napa nyekar monggo. Kula ngatur kalih panjenengan mawon, sampeyan sing nyanyi kula tak sing presani kalih nyawer. Intine. Oh, iki lho. Lurah nak sembodo tenane ngene iki lho, Kak. Nggih, nggih. Ah, mong. Soale hukum di panggunge ana loro lho, Kak. Ada dua. Siji. Nak ra nembang nyawer. Lorone? Ya. Nek ora nembang ada kompensasinya. Siji nembang loro nyawer lho, pilih sing pundi? Ya. Sampean sing nyanyi Mbak Yu. Oh, nggih. Kula tak sing mirsani, kersane nikmat ngoten lho. Nggih, kalih ngibing teng mriki nggih, Pak. Nggih, mangke insyaallah. Nggih. Pantun janda nggih. Niki janda sedanten napa anu? Lho. Napa pun paejeng. Gadis niki Pak, gadis. Kok ngene kok rondo to? Oh, gadis. Mbak Lurah pripun? Purun gadis. Klotak iki. Semono rondo dah ragate larange. Aduh, nggih. Bentuane sing ocah paut ngene iki. Heeh, coba menapa Bapak? Pantun janda. Oh, pantun janda ya, siap. Mbak Tias berdiri. Gantian karo sama Mbak Nawang. Ketoke dalu iki yang menjadi primadona Mbak Risma. Cair terus kok kayak. Ayo Mbak Mbak Tias gantian. Aduh. Kowe kudu menyapa Pak Lurah. Kudu ngejak omong karo Pak Lurah. Kono ndrok tak aja mongko lali aku. Dit kuntek kok nang dhuwur lali. Iya, aduh iya. Nang matur karo Pak Lurah tak bisi. Apa? Monggo pantun janda. Ndek wis nek pantun ora sida. Kuda yang mana? Monggo Pak, ingin badhe derek istirahat. Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana tuan senangi?
janda yang putih berambut panjang. Janda mana tuan senangi? Randa yang putih. Aduh. Janda yang putih berambut panjang. Mbak Tias, Mbak Risma, yo. Oh,
Karangrejo. Heeh. Hooh lagi durung tak ajari kok, Mas. Oh, lha napa mele? Apa, Pak? Napa mele? Ya terus ta, Pak, ayo. Ngeten bapak-bapak lurah, monggo dereng telah sarta niki. Nuwun lagi napa pindah walih iki. Jos tenan iki. Iki tunggale kaya lurahku wingi. Pak Lurah. Pak Suhadi wingi ya. Pripun? Pripun? Panjenengan pengin ngetos carane niku ndang entek? Gua. Uga etok mana kita jeblok lo, etok mana etok, tangan etok lo. Jeblok ini tak jeblok nindi. Jeblok ini kok jeblok nindi. Rai soto. Etok mana? Duit itu tidak boleh dibuang. Etok mana etok? Harus dimasukkan ke dalam. Etok mana etok? Celengan. Biar aman. Mau dah? Mau dalam kantong. Napa mulai bapak? Sampun matur bu. Oh sampun cekap, nanti lagi disambung goro-goro. Matur banuan. Ya, kiri besak jam siji. Golek keringat di sini.